hati-hati, akeh wong keserten pentol mati. Ngubungi kejet-kejet sampai mati. Tonggo itu Mas Taram keserten pentol mati. Aku tengah-tengah ngaji lho, rame-rame dadakan mati keserten pentol. Hati-hati mbek mai pentol bocah cilik. Nek keselaken mati bocah iku. Jadi oleh mbok-mbok ne ojo sampean mai anak saman cilik disukai pentol bakso, pentol bakso keselaken mati. Musore kejet-kejet gak karuan. Lah aku tengah-tengah ngaji ono rame-rame lapo, dadakan keserten pentol mati. Aduh. Tonggoku iki mati keserten pentol. Nah iku nek nggonanmu bengi jare ono Jawa Tengah. Hati-hati lho. Wong tuwek-tuwek aja mangan pentol, bocah cilik-cilik aja disukai pentol, nek keserten mati buntu langsung. Dijihar-jihar sing cilik. Iki aku dikon umumno. Saiki tak umumno wisane. Kok pirang-pirang wong keserten pentol mati. Pemerintah gak karo ngurusi iku ya. Delok pemerintah gak percaya. Akhir rakyat sama cemati kok serten pentol. Rata-rata tuwek, mek bocah cilik. Jopisan-pisan bocah cilik dikei pentol dikongon mangan dhewe dilek blai. Berangkat ing kuburan. Iku kadang-kadang gak sadar. Ono tengah-tengah ngaji, ruame gak dia dan mati keserten pentol. Aduh, agak gerun rumah sakit dereng sempat. Ini berangkat ing kuburan. Merawasna kok keselek nok kene mandeg. Mosore ngono, umek gak karo-karo. Wong talian sampai buyar gara-gara serten pentol. Iku sampai itu ke India ya, balik mana, jadi pentol. Kini dia di pabrik pentol ya. Wes entek. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum.